Nggih, mekaten Bapak Relangan Beksan Bambangan Cakil Pamereting Sukerto ugi kepareng paripurna genya keparalangan Beksan Bambangan Cakil kepareng Hambodol Risakat Mojo Kakang Dimijil saking Tepaswangi upami sing sasana pinajang tumuju ing Panti Busana pinangka laju darmaning upacara kirapiri sangat mojo pinanganten sarimpit ngiras mulat edi endeng swasana ing mapan wonten ing padukuhan Gumuk Jati yen Cinandra kadya nalendra ing tedhak siniwaka saking stampel Binaturata sumangga Makandha kinara sinambunging gandha sinambunging carita nenggih tunggal papan siji pernah yen ta sinarengna ewet karana lumadhening darmaning upacara ing samurin upaka dening Gatra Agung Grawangsa ngiras pantes mulat edi endeng swasana yen tari numpuk ajining upacara jejering nalendra datan kepareng nampi babaring wasita aji tumangkaring sabda pangandika Wimbasmara wiku Brahmana Raja kepareng pangrucat busana kanalendran ngrasa busana kasatriyaning samangke nampi penganing palimirma babaring astungkara sanggya para tamu minulya lonolan genya jumangkah pungun-pungun triya sing gati waradaya mulat kanang kelawan kering rerengganing padukuwan ingkang tinata trapsira dening para warga ingkang tansah ngangkat tata rarjaning padukuwan pindhanipun keplasing palastra sakedheping netra wis kewalinggar saking sasana dampar pinasri denta tumuli laju darmaning upacara ing samurinake dening Gatra Agung Grawangsa lestantun pratelan pratandha panyuwunan sagung tamu mila maliginipun Gatra Agung Grawangsa pangayap Risangat Mojo pinanganten sarimbit ing pepak Sinaraja pinalang wonten ing sasana palenggan prasaja ingkang kadang mrikalenggan mriga lumadhening darmaning upacara ing samurinakit ariwis ing samangke purna genya gentos busana arsa manjing wonten ing sasana pinajang lestantun biwadha laju darmaning upacara sadèrèngipun Risangat Mojo kaboyong tumuju wonten ing dalem kadang besan sutresna kari mekaten kantun mangke suka pinarak kanthi mardi kaning kalih njrantu tumaping padha gating sampun rinakit dening Gatra Agung Grawangsa sawetawis njrantu Ibu Pangrengga Busana hangrakit genya ngadi busana kundur dhateng kadang-kadang Santi Swara Pujaratna sumangga dhewe Tarinji aturaken ing panpun laju kakidungan karana satemben kewala kepareng hormat saking unjuk sang Yopurati lenggeh wontenipun Beksan Bambangan Cakil sampun katuraken kepala laju ing kedhasalipun kono wau sampun midhangetaken semantenipun Mbak Andi Dina semangga kasumanaken Mbak Irma Octavia Do Irma yo mangga Nduk. Menika lumebet dhateng wewengkon padusunan Gumuk Jati Sawangan
keparan niraken sagung para tamu sinar minulya minangka pangsit mojo pinanganten nggih nyusarangan hangestreni tumaping prasta gati panggih yat mojo pinanganten iki suka paring syukur ngomongake nggih nyuwun para kanca gendhis campur sari nanging kapara wis kapiyarsa ananing beksan Bambang Cakil. Iki laju karana ngiras pantes ngrantu nggih Pusat Mojo Pinanganten gumantos busana kasatriyan. Menika mangke ajeng bablas diboyong ngoten, Pak. Nggih. Mugakno iki saksek. Saksek niki pun luhur lho niki. Lah iya kanggone sing wis luhuran. Nggih. Heeh. Jenengan dereng ya, Pak. Lah yang durung kan ya durung luhur. Nggih, monggo mobilé wonten panyuwunan lagon kunjapun sang ya perpunden kemijasan palereman bangsal. Iki kasumangkaken. Mriki kidungan menawi kepadhe kasuwun sumangkaken. Monggo satrengipun Mbak Irma. Monggo. Sarangan para kanca gendhis sampursa Satria Audio Bolo Dewi Video Syuting.
Pak Kardi. Nduk, senajan to mung sapu tangan. Ning garapan kanca-kanca iki dipitangani mbok bilih kepareng ngersaken wontenipun pamundutan lagon ya Nduk. Ngeras manteng rantu nggih napa Satmaja pinanganten gumantos busana. Nggih kunjungipun Sang Hyang Kadang Muda Taruna ingkang kepareng minangka Satmaja pinanganten bilih ngersakaken wonten pamundutan lagon kasumangkaken. Ngeten Pak Kardi. Tes pundi? Mugi kanca-kanca Sinoman Nggih. siaga rumanting Pak Kardi. Oh ngaten. Karena tasih wonten pasugatan ingkang kedah-kedah dipun aturaken. Oh ngaten. Kunjuk sagung para tamu. Oke. Kadang kadang Piranem, kadang Sinoman semonggo siaga tata-tata. Oh ngaten. Ngiras pantes laju kaki Nggih, tetembangan semonggo. Oh ngaten. Matur sembah nuwun. Sama tak aturaken jeung ireng Utavia ing sampun kemareng winiji ngaturaken kidungan gumiyang swasana wahergian ngaturaken gunging panuwun para kanca panjenengan satria audio lan ugi bola dhewe video syuting matur sembah nuwun laju ing kedua salebipun semangga kasemangan Mbak Andin Rendina semangga Swara suleng kumandang suarane matuli kepenak unine nggih sowan malih Mbak Andin Nggih, matur sembah nuwun Pak Kardi. Nggih. Ngantuk nggih, Pak? Nggih, sampun nggih. saya Pak Kula nggih ngantuk soalnya. nggih iki kanca-kanca senajan to nggone makarya iki bagi-bagi pakaryan ning mau bengi iki do ngantuk Nduk Iki apa tabel budaya. iki kanca-kanca ya ana sing leh job nggon topeng ireng Heeh. ana sing leh job nggone krawitan Heeh. ya ana sing leh job nggone hadroan Saman membengi ngejab apa? aku job terbangan bagian beduk Nggih. Ibu-ibuke nggih ngantuk, Bu. nggih Toko do teturune piye timbang ngantuk kabeh. ngersake lagu sing pripun Mbak Bu Nyanyi, Nggih. enten sing ajeng nyanyi. nggih sumbang sih dono swara Kene kasumanggaken nyanyi. Lagune bojo loro. bojo loro kira-kira kuat ra mosok kuat dilakoni ora kuat Tinggal pergi. tinggal pergi nggih Isih penak lah ya maneman. lah iya ora kena nggo gantian ayo loro Oke, niki tuso, Pak. nggih Wayahe niki metu bakso. heeh menika ingkang dipun kersakaken lagonipun campur sari menapa dangdut Dangdut. Dangdut dangdut. nggih. Apa? Liku-liku wakuncar? Jare dangdut. kowe upama tenan kersakake lagu ngono ya ngono sing babakan Iya ya. heeh Apa iki? Duet Tero Mas Tekno ya? nggih kene Ya, kene Mas Tekno. ana Mas Tikno makarya karana ing dina iki Mas Tikno agi iso ngangkati Heeh. iso bareng kanca-kanca Biasane biasane ya ngangkati heeh biasane ya iso. ya isa ini Mas Tikno nggih iki Mas Tikno Pelo anu Pero Vero. nggih kene Ini yang sudah tidak asing lagi di dunia zaranan. lagune Zaranan waroan, topeng irengan. katresnan sejati Mbak Oh injih. Yati wonten sing mudik nih saking Kuningan Jakarta Gendis campur sari. Satria Audio Mas Tekno. Mbak Andi Satria Audio Bolo Dewe Production janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada
rembulan ing wayah wengi nambahi kekasing ati iki papujan ati ning ngendi duh wong manis kang anti-anti. Campur Sari Sinden Duknya Indonesia Boleh Satria Audio Mas Anto janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasing ati iki papujan ati ning endi dung wong manis kang tak anti-anti. Sirana lamsa aku tegang gendong tresno Usa lelangan asmara gawe sewu rasa nambani ati kuciwa Tekno sapele dadi penyanyi kondangan saiki menurut peningkatane. apa Pak? Biasane kan udute 76. Nah, Saiki mundak-undakane tuton. Iki Mas Tekno matur iki sing sembah. arep sinem Tekno, sing sido mampir sido. Iki kalau rusakke karo aku tek kene ta. Kala-kala gandrungan wis kapak-kapake saiki wis senajan to bose dhewe nek dong pinuju ngene iki wis teko sak karepmu. Yo. Ini sih. Lekas. Oh ya wes Om Darjo wae Om Darjo. Sinom ketoprak apa piye iki Mas? Nggih. Apik. Nek kae apik kae. Ki pumpung ana wong depan sing do nonton ning kene. Ki takon sudi wis setuju di. Oh iya. Ki Joko arep nembang sinom. Aja Setuju nih. ya? Ya ya, setuju. Apa tukang ison iki ketoke iso iki nek parijoto. Tuhu musti kaneng kanyo
Senajan to dikaya ngapa anggonku ngempet rasa tresnaku marang sliramu. Nanging dene yo. Ing dina iku sliramu isih tambuh marang batinmu, sliramu isih selak. Yen to sejatine sliramu ora tresna karo aku. Mboten. Mboten kulino. Kowe ora gelem sebab apa kurangane apa? Aku bagus ora, sugih ya ora, isih kurang apa? Iya ya, bagus ora sugih ora ya menang tuwa mau ya ming. Niki Dasarina gabu suara solih nyetak balik ngomong apa setia nek kelakon setia nek kelakon esem nyoanguci wati orang kira babas pisan lamun jumbuh jroning pangimpenku yen to sliramu tu wanodya kang endah sulestya ing warna wong ayu Kakung saiki sing ngersake iki Mbah Kakung apa Mbah Putri? Mbah Kakung no Mbah Putri Kakung lenggahe teng pundi Mbah Kakung? nggih Mbah niki ya sak tekan-tekane karang iki sak Neng maksud iki mesake to Pak wis ngekeki Dono Arto, wis ngekeki rokok. Nek ora menikmati ngono lak lenggahe teng pundi jane kan dicedhaki. Lah iya. Nggih, mbahipun lenggah wonten pundi, Bu? Oh mriku. Oh teng mriko. Oh alah. Oh nggih. Tebih nggih. Karana mikipun mboten jane ya tekan. Nek rasah ngono rono. Ndak ming juk embong. Kelapa muda saum Mas, mbok yo mampir, mampir. Apa sida apa ora mampir, pengaruh sasi punjul ora entuk gawean. Heeh. Kliwatan sak padha. Oh ya sak pas. Ora apa-apa karang ya iki lagi pisanan ning dina riyaya. Heeh. Ora salah ra di penjara, Pak. Oh salah ya ora kamane di anu kasuske. Monggo, Pak. Nah. Dowong langsung padha sing pungkasan wae. Ora pinter ujang ora piro? Ora pindho. Mbok sithik wae to. Pasar alit pinggir margi sun puji janganti awara apa sida iki kurang jur kon baleni lo mau jare ijeh telung podo ngenyang siji malah baleni njaluk 5 iki piye to iki jane klopo muda mau lak ya saiki to iki timbang bingung pungkasan wae sekarang iki ya mantene wis lenggah mrene kok. Wong gendeng. Wong kandhani ngeyel ya. Iki wis senengane sok guru gawe, guru kuda.
rampungke. Oh, Mas, sing pungkasan bae menek rampung wong gandrung ya tetep tenanan ya ora wani. Engko nyamar nek dipecat dadi anggota. Tak genti luwih enom. Jare Darju nis Galma entek ampek kurang golek anggonku ngerampek wis katresnan ning dene yo sliramu sithik wae ora duwe rasa welas karo aku apa aku kudu kasar karo kowe sliramu yen kaya mangkono ora kena tak primbalke cek iki terganing padimu Rasido monggo Bapak Harjo kasun mangga iki Segung Prayogung Pratamanulya laju darmaning upacara riwus numpak sinaruja ri Sekat Maja babaring sedya hangadani wiwahan prasaja ri kalangan menika kawecokan ditumanggaping wacana perembagi Jono Basuki keluarga ageng Bapa Wiyarna ri kalangan menika lumantar juru pangandikan Aji Bapa Eko Maryono tumuli kula dherekaken manjing wonten ing sasana sabda sumangga sasana swasana kunjuk kanthi martika kula dherekaken dewen